kasih atas waktunya Bapak Segera Panitia. Pada sesi istirahat kembali kita hibur bersama keluarga besar Joel Safa Istimewa. Juga bersama Konstiti Audio. Juga tentunya video syuting Wahyu yang bertugas semalam hari ini. Kembali. Bapak Ibu, Nek, tak suun selawatan sarang-sarang purun. Purun. Purun nggih? Purun. Kersane halal bihalale, bersih desane tambah berkah. Amin. Melimpah ruah hasil bumine. Amin. Masyarakate adoh saka penyakit. Amin. Diparingi rejeki ingkang kathah halal barokah. Amin. Sing duwe utang tak dongake utange ndang lunas. Amin. Sing diutangi lali. Amin. Podo. Bolo lek ngono ge. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Reza Palubi. Asyraqa halul qiyam. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Pak Lurah, panitia, dongake tanahe panjenengan tambah subur adoh saka penyakit. Adoh saka wabah. Adoh saka virus. Rezeki halal barokah. Panjang umur. Oh,
sehat sedanten nggih. Sarang-sarang selawat malih. Nggih. Allah ya Nabi salam. Ya Allah. Paringana dulurku kabeh sing teko bengi iki jenengan paringi panjang umur, jenengan welasi Gusti, jenengan pernah ke Gusti, jenengan paringi rezeki halal barokah, putra putri soleh soleha, menungso engkang migunani, engkang rawuh dalu puniko, mugi mugi panjenengan dateske, sedo engkang husnul khotimah, ahli surgani panjenengan ya Allah, ya Allah. Pernah ke Gusti, pernah ke ya Allah, jenengan paringi, engkang saya Gusti. Allah ya Nabi, sing buri rakno suarane, salam, viralkan wahyu, wong kandang mas dawe kudus bengiki solawatan. Moga-moga dongane panjenengan ingkang sampean dongake nang jero ati jenengan dikabulke. Alaika sal. Viralkan, viralkan. Allah ya Nabi salam. Alaika ya Wahyu Soteng laris, New Elsova semakin jaya. Kompak-kompak lo ya.